Ayo ciwalaka ciwowo belo ciwalaka ciwowo belo asut turu pleki watu asut turu dipleki watu harusnya double sumpah opo jalukmu cahayu aja guyu yo lali ana lali bojo lali waya lali beto ngetong ngetang rasane wong lagi gendro pilih baca apa pilih yen urung tak trimo ngantuk iya just iyo waduh bapak waduh biyong anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut nyemplung nengkat gedung kebacut alias kadung ngentekke sawang ngentekke kampung tersi puasa Dika Audio
Kok malah gede? Kempri? Nggih, wis ngombe ya gedhi. Oh, titi mekar ya? Mekar. Oke. Loh, nyapo sing nyanyi aku kok ndang-ndang ben tampil kok isin. Lah iya. Aku pengen tampil. Wis rong sesi lho ya Oh, telu. Lho, telu. Telu. Jos. Gopo. Lah iya. Lho golek gendana. Ya kuwi lho. Ya, jos. Ya kuwi. Pokoke sing direwangi telung sesen kuwi ya tak titeni. Soale sing sak sesen lak bagiane. Bagiane kono, sing rong sesi sing kuwo. Iya. Maksudnya bagiane nggo jajan kuwi lho, Pan. Kok sing ndi? Tangga kowe direwangi prei gak prei bakul lho. Sopo kuwi? Tanggaku. Tanggamu? Bakul. Kancaku. Bakul apa kuwi? Bakul. Ayo, oh alang. Ayo tang nyanyi. Kuku-kuku. Rasane sewindu Waduh bakul, waduh piyong anamu kaya wong gamblung kapan dikopareng pitulung iwak cucut nyemplung nang karung kebacot alias sakadung